Bandino lho nek nyetreme petuanake mung setreme mung rewel ae piye to Mbah, Mbah. Kowe iki lho, nek cara wak guak lek kali strem iki lho. Wis ra masuk kowe iki. Suwe ra tau ketok, jedul mbahne. Entuk pirang kilo mbahne? Oh, sekilo entuk Mbah kowe, Mbah. Walutmu, Mbah. Poin, Mbah, poin. Nur. Lek. Ya kuwi anu, Mbah, akine tekor, Mbah. Akine tekor, Mbah. Platinane iso. Wong didit lho.